Jagung Bertamu, Kakung Soho Putri Ingkang Winanto Ingkang Hormahon Pahormatan, Ugi Boten Kata Lumpen, Minongko Pambiyoro, Kitan Sahdiari Mahayu Bagio, Ngaturakan Wilujeng Rawuh, Wilujeng Lelenggan Kanti Merdu Mendikan Ibu Penggalih Ngantos Paripurnanipun Gati Adi Jawa Pawiwahan Prasojo, Wonten Ing Siang Puniko. Ugi Tarkantun, Tumapa Ing Adi Jawa Pawiwahan Puniko, Ugi Makaryo Sinareng Para Kadang, ITC Profesional Audio Sound System, Ingkang Mijil Saking Ngagel Ndelopo Madiun, Ugi Kasing Kuyung Para Kadang AVS Foto Video Shooting Ingkang Mijil Saking Laladan Madiun, Ugi Kasing Kuyung Ibu Dewi Ningpais Ingkang Sampun Kawentar Woton Ing Laladan Madiun Ingi Umul Wedding Ingkang Mijil Saking Wono Rami Madiun, Ugi Makarya Sinareng Para Kadang Seni Musik Al-Habsi Nurul Huda Ingkang Mijil Saking Bali Rejo Bonsari Madiun. Para kadang panyangkuyung, ugi tansah sung panjurung pandonga pangestu. Mugia sang pekanten kekalih anggenipun lelumban wonten ing madyan perayaan agung, tansah pinaring ngono bejo mulya ingkang sinejo, rahayu ingkang tinuju lestari ingkang KSD. Pratamtu saged nuhaken setunggalipun keluarga ingkang sakinah, mawaddah warohmah. Amin amin Allahumma amin. Pengantin putri anggenipun hamdulur saliro kangipun sono sampun paripurna. Kebaran arso kajigareken saking sasono mayang arum tumuju wonten ing sasono rinenggo. Binarung suaraning pratunggu munyuh hangranging hambabar ketawang kumandanging Ibu Pertiwi. Ono gondo arum hangabar hangepak jeruning sasono pawiwahan. Nuryo kawuryan ono tejo hangewung mawa probo wah punika to tejane. Seriat mojo pinanganten putri ingkang sesilih dia ayu Dewi Nur Aziza. At mojo putri panjenenganipun bopo kiai Mas Ruri sarjana pendidikan sikan ibu dokter anda Siti Nur Hasanah. Ingkang pindayang kari mijil saking sasono mayang arum. Kinanti manjing sasono ringko. Sambating busono ingkang hangimbo busananing prameswari noto kinun saking mandrowo. Katon pating kelebiar pating caurok lamuto katampu epandam kurung ingkang angregani. Lamunto cinondro tan yayah kartiko panjerahino. Hamunjang kanginan denero lumaksono membat matio lumingkahi ing warik. Melo ing wardono sumunar hang gilar gilar hang lam ngelami pindo kencono binabar. Sumunaring nitro
handam markanginan. Kegeging pranojo singset kapadet ing ageman. Kadyo cengkir gading piningitan nyayahan jebul. Jebul nomekak ing matyo. Minongko setuban duni sariro. Jumangkah ku mebiar diri ngerengganing canero ingkang sarawin sesotio. Asri dinulu koyo werdu lumaku ekwan sidalu. Natliko semono kusumaning ayu mustikaning pahargian. Jumangkah lon-lonan miak kang samyo sumewo. Hamejai jembaring pandhabi binayang kari dening Rama saha ibu. Nulya saya caket denira lumaksana sang dyah ing sasana iku aha. Wadono tumungkul hamrikluke kunjem ing Pratiwi. Kusumaning ayu Dewi Nur Azizah nyodo wanudya ingkang berbudi bawa leksana. Sesolah bawani hamilangkoni tandang tandu'e akaryana tiasing sesami. Ananging imantini ayuni wadono kasamput kumoro rencekaning driya. Opo boyo darunan ikang hanjalari sungkawaning kali sang putri. Ingkang ginalih muhung pepujaning ati gegantalaning nolo ingkang dereng kepareng prapto ing madyaning sasana yoga. Gawis toro naliko semono tindak esang pengantin putri. Kadere aten romo soho ibu. Mus prapto ing unduhan ing kang pinuju. Doyo-doyo jumangkah lon-lonan tumuju ing madyaning sasono sitinggil binaturoto. Nggih sasono pinajang. Kebarengaken kusumaning ayu Dewi Nur Azizah. Kalenggahaken dening ibu dening Paisnu ninggih. Hajah umul wedding kapinarake lenggah anggon raras hanenggo sabdani ibu juru pangrego pusana ingkang dereng kawilijiling ing lisan. Kawistara paripurna menggaji garing sri pengantin putri saking sasana Mayang Arum tumuju wonten ing sasana Rinenggo kunjuk dipatengaken kula pangripta laras juru kita swara kepareng hanyiket wulipun gongso ingkang nepi kapiyarsa kaaturaken matur agunging panuwun.